sinukmaya sinukmaya winanjaya ngasepi sinipun talangge kalebu pambukaning karana tarolen saking liat layap pengaluyung Ilahing Om Ilahing Awigna Mastu Purama Sidhem Om Awigna Mastu Purama Sidhem silat mrindhang jagat karana sirang tandha kawisisaning bisana sana sinawung langgeng mlebes tumaksil stantun lampahing Buddha jinantara tutur katela tetula-tulat mrih labden parabda Wini sudhang upama parameng niskara karanta tumiying jaman purwa. Gangga, Trigangga Durga mendhak kala sirna. Pinardi tameng lalu temangya tekap usana haning gebita tawrenggeng perlambang matumpa-tumpa. Marma panggung Sang Murwahing Kata Sikebyar dumadining wayang Purwa. Purwakaning kandha narik puting basa dongeng kuna ngemu surasa yen ninarasa ya karaos. Mulajari rohang rasa wani muruhing diri. Rasa rumangsa ngrumangsani pindhane kaya jalma kang ila kaca. Jareh musrinakup cancarita lebecik wis kadaring madaning pakiliran yaiku sejatine amriksane pagelaran kang ngringkit Purwa. Surya Candra Darum yang katuka wis kinurba kodrateng kawasa sahari ratri yang idri bawana. Parwatekeng tuk sina gilir gemanti temah dadi petanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad tetunglan tangkar tumangkarta isine rambun kaya japat ngrembyah dada padhange kutu-kutu walang atoga burono yang buronto dada beranakan tanpa wicalan oh Tan wetawis dangu seleng kawula tasih dene larasa ngapa ya boko garap tegal sawahe anglur silur tan padha disrambi sendonan sesindenan mikul garu rukune anggiring raja kayane sawanara pirembagan Samarwangit Sanggang Arkasaya dangu saya inggil wis katon melok sinari jagat dunung hingking kiblat papat lor kidul wetan nyang kulon sinaring jagat kang samya Bayadara Banteja arep kekuwung paranditatan wonten ingkang amadhani kekuwunging Raja Negaring Amarta ya Negaring Indraprastha ya Negaring Wanamarta ya Negaring Batana Kawarsa ya Negaring Cintakapura kataliwarna mapan wonten Negaring Amarta ya kang aran negara ingkang kinarya pambukaning kandha sak aratring mangke Negaring Amarta dumadi saking pulo-pulo bebanjaran sinasapan toya benawi tinampi ombak samudra benang langut kang tanpa wagut pegating maningal kapantok uruting Cakrawala wane-wane jakreng wisih samana kineping jurang cara kinepung nggo serung kinarya sesuwing peksi lawet yang sarang burung wonten ugi pasisiran tarsasana jembar kebekaning pasir gemelaring garis pinggir tanem tuhang rembuyung royo-royo karang gitri rowe-rowiron kalopo bumi subur pasiten mawur satengah tinandur tangkar tumangkar kawuryan dadi gunung-gunung bebanjengan hangrang sang langit lenggak-lenggok lampai toyo kang mijil saking sendang-sendang mening tirtane ilini kang pinara-para pelayune kang tinampi waduk binendung-bendung kinarya hangileni sawah nyang pategalaning sang Narakisma mokal pangolahing tetane bebasan datan ana bumi sak cengkah kang selo sadya tinanduran kang murakabit Pandya Bathari Sri aglar pasabina nyayaruk misar kang pinangka pratiwi pategalan nurangga pelwijing kang ngrembuyung gegodhongane ambiyek wae nganti kaya manglung wit-witane pala kependhem pala kesimpar pala gumantung sadaya tan kuciwa cinawi tukulan kang paweh kesarasaning diri ingon-ingon raja kaya itik iwen sansuyang rembug lamun siang aglaring manggunan lamun wanci surup surya samya bali mring kandhange sowang-sowang
Datana caran kandhang aku nancing malang lebet tebih saking tindak durjana judi. Samya sayuk saka kaptya karya luring sobong soto negari Ngamarta. Wana gungimbangi gunung anggung rineng samestari runtung murun tratung prasadya dadi huruk-huruk aning lungkungan. Lamun taliti sampun samya samet mring sesanggeman tepen sepen tebih saking tindak sansaya sinansaya wada nudanane masinamatan daya dinayan. Sawiji jis mapan sejati ning jejibahan kang pinuji temahan mawujud manunggaling cipta rasa kang sak temah mbabar karya kenging binasake negari Ngamarta nalika semawagya manjik mring jaman kencana panjang kunjung pasir pawukira jinawi gemahari pakarta tata raharja dasar negara kang gedhe bori padang jagat dhuwur kukusé tortado kuncarane turta kasusring manca praja lah sinanta wau ingkang marangasta pusaraning adil bangsa negari Ngamarta wis ana pranae dhewe-dhewe lamun kethek arane Pragusa Buta Pracika Dewa Wisik Pendhita Warep lamun nalendra kan jejuluk nenggih Sang Prabu Puntadewa ya Sang Prabu Darmakusuma ya Sang Nataguna Talikrama ya Sang Ajata Satru ya Sada Dwija Kangka ya Sang Prabu Yudhistira nalendra pelakuning bumi ingkang anggung jejekaken kautaman ing sajega lenggah madaring dampar kencana datan montor-montor simating Bathara Yayah diwaring laku Sang Hyang Bathara Darmangijawantah binayang-bayang sajaning para hapsara hapsari kawis ngal panggung tanggung Jaka Paloro ingkang sami ngampil pacaring Prabon Banyak Dalang sawenggaling kacumas Dewangga kang sarwa retna lasinten kemarang caket denir mangarsa muhung piswanur sang ya para kadang tetungguling negari Ngamarta nenggih panenggaing Pandhawa saturing Jodipati ing tunggul pawenang kekasih Sang Raden Harya Werkudara ya Harya Bratasena ya Raden Wijasena ya Raden Bimasena ya Kusuma Yudha ya Kusuma Dilaga ya Sang Gandawastratmaja ya Sang Mayunindya Sang Raden Werkudara mengkaraken pilenggahipun manengah Pandhawa nenggih Sang Raden Arjuna ya Raden Janaka ya Kombang ali-ali ya Sang Kunti Wibaksa ya Kalidi ya Sang Setya Maragana datan kantun pisuwanipun saturing sawet jagsaran nggih Sang Raden Nakula ya Raden Pinten kang kepareng caket dhateng resani Sang Nata ing Ngamarta nenggih waragiling Pandhawa saturing Bumira Talun nenggih Sang Raden Sadewa ya Raden Tangsen parandene mulat tekan mremblabar ya samudra datan petepi pasebanur sang ya para kawula dasih jejelar yal rapet pepet pipit prasasat atau pandenggul datan poselo labes katang mawa siba ing mriku nata Ngamarta nampi rawuh nata Ndrawati Sang Prabu Sri Bathara Kresna
maning kang sasangka kumenyar mangon gorong ning puri angin tanpa sireng sewakan busana maneka warna sepak pos pitengu dyono menyang mansra sarawarokma ranggeng manik nara mata obro prabanya kang sumirat kenyaring neca leliwaran ler ki laci sireng jawati
awimbo kekondo amre mi kati yopeng maruta kati yupeng maruta mando saparan kang mangambaran ngas Ratu Neratu Tama Patihe Patihinuwe Pranayaka Tiasre Raja Panekare becik parandi netan dadi sing kala bendu malah mangkenan dotra aradane wong sak negara Niwang Agung mugya ngayomana marang praja negari Ngamarta sak isinipun nun mangke Kaka Prabu Sri Bathara Kresna Kaka Prabu Indrawati pengayoman kula wonten ing Madyapada prapteng delahan Kaka Prabu Sri Bathara Kresna sawetawis dangu rawuh paduka wonten negari Indraprastha
Najan kang rayipun Darma Kusuma ngaturaken asung pasegan pana krami mugya kunjuka dhateng arsa paduka Kanjeng Kaka Prabu Sarawa paduka wonten kedhaton agung negari ing Amarata Kaka Prabu. Niwangsa semana mangadili luwih. Ana sasmintaning sun jagat wasisaning Bathara Hong bawana langgeng sinunggi datan awrat. Nun manggeta Yayi Prabu Darma Kusuma iki Yayi Prabu Puntadewa. Sakalangkung bombong grahaling manahipun ingkang Raka Ndarawati sareng kula tampi. Asung pasegan Manakrami tuwin pambagya harja sampun ingkang Raka tampi akarya bombong tias manahipun ingkang Raka Dwaraka. Mboten nanggung kula ngaturaken salam taklim kula mugi kunjuk wonten ngarsa paduka Yayi Prabu Yudhistira, Yayi Prabu Darma Kusuma. Kaka Prabu sampun kemareng kula tampi kinarya Cundaka panglingga murda amawana kabagyaning gesang kula Kaka Prabu. Mboten nanggung kaprayoga rawuh paduka wonten Praja Negari Ngamarata. Kaka Prabu Sri Bathara Kresna napa nggih. Sawanipun Kang Raka Ndarawati sampun mboten kirang prayogi Yayi Prabu. Clitheng kakangku Sarawe clitheng kakangku ya Kresna kakangku Ndarawati rawuh ning Prajanegara Ngamarta najan aku Werkudara ngaturake basaku katura. Ya Werkudara siya diatur bekti marang ngersanipun kakang ora pangestunipun kakang bae tampanana ya di Bratasena wayunendya. Yo pangestuni wong tuwa tak gegem dadekake jimat ora liwat prayogatna ngomong adhem ana ngersane barep kakangku. Ning Praja Ngamarta dina samengko iki Kresna kakangku. Ya Werkudara kaya wis ora kurang kepenak praptanipun kakang. Kaka Prabu najan ingkang arayi panengah ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk. Kaka Prabu sarawuh paduka ing Ngamarta Kaka Prabu Ndarawati. Ya Janaka tak tampa siya diatur bekti ana ngarsanipun kakang. Ora liwat pun kakang mung bisa mengestoni marang apa kang dadi ature Siyadi sarta tindak nolaku utama selawase urip Janaka. Sampun sanget anggen kawula pundi lan menapa ingkang sampun paduka dawuhaken tartemtu ingkang arayi Madukara mboten badhe suwala jer nyata paduka minangka pujangganing para Pandhawa. Kaka Prabu ya Janaka ya nun mangke Kaka Prabu sarawuh paduka najan ingkang rayipun kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk kadangipun Kakang Dimas sawo jajar tak tampa pangestunipun kakang bae tampanana. Sampun sanget anggen kula pundi ndadosaken jimat Kaka Prabu. Kaprayogakna lenggah paduka wonten negari Ngamarta. Sawo jajar kaya wis ora kurang kepenak praptanipun kakang. Kaka Prabu najan kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk Kaka Prabu. Yayi Tangsen sadewa tak tampa pangestunipun kakang Ndrawati tampanana. Nona nggih sampun sanget anggen kawula pundi. Nun manggeta Yayi Prabu Darma Kusuma kula wonten paring adhawuh Kaka Prabu ndadosaken kejot grawalan manahipun ingkang Raka Ndarawati bene kelan padatan paduka ngaturaken pasiwaken teka nimbali dhateng praptanipun ingkang Raka Ndwaraka. Tebe-tebe kula sowan saking negari Ndarawati wonten mriki menika namung badhe midhanget menapa ingkang dados pangandika paduka Yayi Prabu Darma Kusuma. Inggih Yayi Aji Ngamarata. Gandeng sampun kemareng samapta ing dadi sawega ing diri sedaya para nayaka. Miwah para kawula wonten negari Ngamarta enggal enggala. Paduka Yayi Aji Darma Kusuma paring dawuh dhateng ngersanipun ingkang Raka Ndarawati. Kula sumedya nganglungaken jangga nilingaken karna mabuka susilasta midhangetaken sabda tama dawuh pangandikanipun Yayi Prabu Darma Kusuma. Yayi tansah marang pamoring sokma sinukmaya winanjo ing sepi
sine mantel ing kalbu pambukaning warana karlen saking liya-playa pengak yo sumusuping rasa jati sewu lepat aturipun rayipun Darma Kusuma tadah wadana Koko Prabu sayakti sangka bingunging manah kula anggen kula badhe ngedhepi tuwin kados pundi anggen kula badhe amungkasi reretu utampi bebendu ingkang mapan wonten Praja Negari Ngamarta sakmangke keparenga sakmangke paduka Kanjeng Koko Prabu paringa dawuh bab Negari Ngamarta ingkang ketaman pagebluk Mayangkara Koko Prabu pramila sampun wonten kamangka sampun wonten tigang candra kalenggan sakmangke Negari Ngamarta nampi pacobaning Gusti awujud bebendu sesakit kathah sangganing para kawula ingkang enjang sakit sonten kapralaya sonten sakit enjang ketiwasan Koko Prabu menggah ingkang rayipun Darma Kusuma kedah lumampah menapa murid sedaya bebenduning praja saged uwal saking Negari Ngamarta karana sangka anggen kula tresna mrih para kawula nanging sangka buntuning nalaripun jubluking nalar cingkranging samubarang arayi paduka Ngamarta pun para Pandhawa dereng saged keduga amungkasi bebendu ingkang mapan wonten praja Negari Ngamarta menika Koko Prabu. Wah Kresna kakangku ya Marata Dyaki paringa dawuh sejati kepiye seranane mungku Negara Ngamarta bisa wal saka bebendu sabab mesake kanane para kawula esuk lara sore tekaning pati sore laya esuk ketiwasan bingung nalare Darma Kusuma ya mbarep kakangku ora kecoba aku uga ngrasake tanpa beda kaya ingkang dirasake dening mbarep kakangku sebab Negara Ngamarta iki dadi papan panguripane para kawula wah Werkudara wedi kuwatir sajroning atiku yen to para kawula ora isa ngrasake tentrem ning praja Negara Ngamarta kuwatiring manah mengko para kawula padha pindah nulya ora gelem urip meneh ora gelem mapan ing praja Negara Ngamarta Kresna kakangku ya jagat pangestu ngrayau Bathara jagat Yayi Prabu Yayi Darma Kusuma kula wonten maring dawuh Koko Prabu nyuwun mapunten sejatosipun sowan kula wonten praja Negari Ngamarta nampi timbalan paduka menika kula ugi sampun ngraosaken tanpa beda kadidene menapa ingkang sampun paduka dhawaken ing ajeng menika kula wau inggih babagan Negari Ngamarta ingkang sakmangke nampi bebenduning Jawata nampi pacobaning dewa nyuwun mapunten kula kinten sedaya menika mboten kedah pun seranani mawi syarat sarana ingkang awrat teges paduka mboten sandadak ngawontenaken sesaji kunjuk dhateng ngersane Gusti sabab menapa ingkang dadosaken srana Negari Ngamarta menika ngraosaken pacoban tuwin nampi bebendu saking ngarsaning Jawata menika mboten sah jawi namung kawula paduka piyambak lajeng sinten kawula ingkang dadosaken srana bebenduning praja Negari Ngamarta Koko Prabu menawi pancen kawula menika kaanggep lepat keparenga dawuh dhateng ngersanipun Kyang Rayi Ngamarta kula sawegolan kula sagah menawi kedah paring pidana paukuman dhateng pawongan utawi kawula alit menika Koko Prabu nyuwun mapunten kula kinten kok saru dinulu menawi kula aturaken wonten ing pasewakan Jurnata pasewakan menika kados pundi sananipun
saged nuwuhaken katentreman jernyata rembaking pawiyatan utawi pasewakan kedaton ngamarta. Para kawula mboten kepengin mireng, para kawula mboten kepengin midhanget, para kawula mboten buta wonten regejegan dumadi wonten sakmadaning pasewakan. Inggih. Pramila wonten mriki lereking rembag kula namung badhe nyuwun. Kula namung badhe nyuwun dhateng ngarsa Duka Yayi Haji. Keparenga dawuh dhateng ngersanipun kawula alit ingkang dadosaken srana lan dadosaken sabab jalaran bebenduning praja negari Ngamarta. Kawula menika nggadahi gegayuhan nglangkungi dhateng kabisanipun Yayi. Nyan siswa matur marang Risang Mahayogi Sang Wipra Kadiparan karasaning manggote mati yogya sarining warana kang kumlaraning bumi mugi ulun ledhaka kang bumlaraning bumi iyat langning kalanjiwan aklar pandang moncar tinon lara kakonang suram sorotetan padang kasar lan macaring segeblar katare kule kono ta wau tidhem madaning pasewakan negari Ngamarta aran-renan dataning kang Basamira datan mampah kapiyarsa nata ngamarsa mung leget datan mobah datan musik nganti kaya golek pratima kencana kapiyarsa ing sanjaya para kawula dasih samya bingung gumun setaun jengleng serendeng nyumurupi slaganira nata Ngamarta Sang Prabu Puntadewa dadak sakaleng mangkiti demir nata Ngamarta ndadosaken kanyut kang pinangka warja kanyut jaring waganten warja jaring akeca ngitang durung abangi durung manjing dasaring pertala kesaru gegering jaba piyak ngarsa tangkeping purika waseban bana amuk apa to kang dadi darunane menapa wujuding macan ingkang bedal saking Kranggeng menapa wujuding gajah ingkang medhot saking Mantilan nangge utusan saking Padukan Karang Kadempel nangge sang Lurah Petruk Kantong Bolong Sumenep Lurah Bagong Kagat kang samya mulat Aklar mandon muncara tinon mereka konang surem sorotetan padang asoran pajaring purnameng gagono
tata trap silandira ngajamaken astanira kalih astanira kalih pisan yen ngandika magawe apranta yen ngandika magawe apranta ya jagat pangestu ngara wayah Bathara jagat nun mangke Koko Prabu dereng ngantos paripurna anggen kula sak pirembagan kelawan paduka Kanjeng Koko Prabu babagan negari Ngamarta ingkang sak mangke ketaman pagebluk dumadakan menika negari Ngamarta wonten ing pasewakan nampi piswanipun Panakawan saking pringapus tuwin saking Karang Tumaritis mboten mangling pun ingkang sowan Panakawan Bagong kaliyan pun Petruk Kantrong Bolong Koko Prabu. Walah jagat pangestu Raya Bathara jagat. Kyai Prabu. Kula wonten maring dawuh. Kejojotaning manahipun ingkang Raka Ndrawati. Panakawan menika mboten adat saben sowan sonten-sonten kados menika menami mboten wonten dawuh ingkang saking ingkang kagungan kersa lho. Inggih. Nanging emos manten mugi dados ning kawuningan. Bagong Dobleh kaliyan Petruk Dloler menika ugi abdi kinasipun para Pandhawa. Paduka Yayi Prabu Darmakusuma sang adang Pandhawa menika kathah nampi lelabuhan saking para Panakawan menika pramila katimbalana kadangu. Koko Prabu inggih. Kepareng apa duka lenggah ingkang prayogi sampun boten kirang sekeca Yayi. Panakawan Bagong sarta Petruk Kantrong Bolong sak sowanmu ning Praja Negara Ngamarta padha kanthi slamet sowanmu Panakawan. Amit masang kaliman tabisna beta ila tebena saking siku dendaning para dewa nritik. Nun wonten dawuh pangandikanipun sinuwun Prabu Darmakusuma sawanipun ingkang abdipun Panakawan Bagong lulus raharja mboten wonten alangan setunggal punapa senajan to weteng kula ngintir-intir. Kula namung saged midhangetaken suwantening gangsa piring tuwin tabuh parak ingkang pating kluthik mboten saengga nyumurupi sindan ingkang sajak ngece kalian kula. Petruk yoga ngendang ya karo ngece. Nek ora karep guyu ya ora sah guyu. Dengkele atos. Apa? Jan ora nyawang wong eleh. Ya ora sah sambat sebut. Ora sambat piye? Tenggalan niku kula wis kemrapake. Petruk takon nyopiri mah areng ngantemi wong. Ayo aku mangkel tenan Awi ngrumangsani wis 7:30 kok urung tekan
tarup ki nak yo aku pekewo karo sing kagungan kersa. Oh nyatane ya tekan kene tepat waktu. Heeh. Kula ngaturaken sembah sungkem mangabekti kula konjo sandhaping padha Gusti kula. Ing Ngamarta Sinuwun Prabu Darma Kusuma inggih sinuwun Prabu Darma Wangsa inggih sinuwun Prabu Darma Putra inggih sinuwun Prabu Puntadewa. Ya Panakawan Bagong wis tak tampa ora pangestun nata Ngamarta wae tampanana Bagong. Sampun sanget kula pundi ndatosaken jimat. Petruk padha slamet sowanmu Panakawan. Pamujinipun Sinuwun Prabu Puntadewa sowan kula mboten wonten langan setunggal punapa. Najan to kula sowan wonten mriki pun kentekan enggon. Pramila kula ngebrok wonten mriki mboten napa-napa nggih Sinuwun. Ya sing gedhe pangapuramu Petruk Arjuna kula wonten dawuh. Mbok ya lincake dipasrahke ngersane Petruk. Ampun. Ah, jan. Kok ndak kula kesawapan le wedokane pirang-pirang tilas lungguhe Ndara Janaka niku nek wong sing ora kuat kesampiran kamulyan menika mbebayani, saestu mbebayani. Pun kula penak ten mriki. Kula niku pun kulino dadi kawula cilik, kula sawan wonten kedaton kula ngrumangsani. Kula menika mboten gadhah derajat pangkat, derajat kula namung kere. Derajat kula namung gedibal kula tak teng mriki mawon Sinuwun. Ya wis yen pancen narimakake ya sing gedhe pangapuramu Panakawan, mboten napa-napa. Wong kentir dobleh padha kanthi slamet sowanmu Panakawan. Nggih, wong piyai pinter nata Ndarawati. Madang-madang. Sekeca nggih ledhar nggih. Iya. Ah jane. Aku nek ora nyengkake tuku tongseng kambing busoleh. Terus mulih kok kene tuku ya. Siap. Tosura kono to. Heeh, jan. Enak tenan baku apa? Masakane bakule ngono lho, Tru. Ah iya. Karang lambeku ki sak kalu. Dadi iki sok kleru-kleru nek omong. Pamujinipun Sinuwun Kresna kula ngaturaken sembah bekti kula konjuk Sinuwun Ndarawati. Ya Panakawan Bagong tak tampa. Pangestuku wae tampanana. Sampun kula pundi. Petruk padha slamet. Pangestunipun bekti kula konjuk Ndara. Ya tak tampa pangestuku tampanana. Nggih. Pun umpami lembageke niku napa perlune mawon pun perwakilan mawon. Mboten sakabeh sing lenggah teng mriki mbagekke ngoten pripun. Niki nggih gemeni wekdal. Oh, kowe iki menengo wae to. Ngapa? Kok sedeng awake dhewe rembukan ki dadi ora ana swara klothak-klothik wong madang, ya. Ya ngono ya apik. Ha ngulur wektu. Heeh. Es krim. Heeh. Truk. Kula mantene anyar. Ha iya. Arep racut busana kowe. Iya. Ah terus ngapa nek racut busana ki terus ngapa? Engko rak limbukan rak ora ana ketok. Bali-bali engko nek gara-gara wis bar sampunan kae. Ah wingi ngapa to weruh wong bahagia kok serik lho kowe iki ora. Ah jandahe bop enake. Panggapke wayang ingkul dhewe wong loro. Oh tak tonyo tenan lho Gong ora clemongan iki ning masewakan kok omongane kaya ngono lho ra. Bagong padha slamet sowanmu. Ndara Janaka wilujeng sowan kula Den. Bekti kula konjuk Ndara. Tak tampa pangestuku wae tampanana Panakawan. Kula pundi Petruk padha slamet sowanmu Petruk. Nggih. Pangestunipun Ndara Janaka wilujeng bekti kula konjuk Ndara. Petruk pangestuku tampanana. Nggih, kula pundi sing gedhe pangapuramu. Aku lungguh ning sak dhuwurmu. Aja kuwalet ya Petruk. Mboten kula niku arepa wong tuwa. Ya arepa nuwun sewu. Umur kula menika langkung tuwek tinimbang panjenengan. Iya.
Ning kula ngrumangsani derajat pangkat kalenggan kula menika senes senopati. Kula menika senes nalika prajane Garing Amarta pramila. Kula lenggah wonten ngandhap kemawon kula sampun trima, Ndara. Iya, Petruk iya ora dadi ngopo sing gedhe pangapuramu. Mboten napa-napa, mboten napa, gampil mawon. Ora aku suaramu kok tok gawe mibawa ngapa to? Saiki aku menyesuaikan kok ya, Gong. Sing tak jejakke cara kene. Dadi aku ya sak iso-iso melu-melu cara kene ya najan tamung tiru-tiru ngono lho. Ora apa-apa. Nah iya. Bagong padha slamet, Petruk uga padha slamet. Ndara kula bekti kula konjuk Den. Iya tak tampa. Nggih. Bekti kula katur Ndara Pinten. Tak tampa Petruk nggih. Prayogan sowanmu bocah loro. Apa? Wong tuwa loro. Ha. Bocah tuwa ngoten mawon. Iya wajane Dan. Aku ki gumon karo kowe lho Panakawan. Pripun sing digumuni napa? Kowe kuwi menungsa titah sing wantek. Wiwit mbiyen Pandhawa lair, Pandhawa isih kuncung. Nganti saiki Pandhawa wis gelung, ibarate wis dewasa. Rupamu kok ya ora malih. Arep tak rupak-rupake gendhe kok bendara. Wah, jangan. Ora ngomben-omben kula niku formalin. Oh, ngono nggih. Kula rak saangkatane sing nyelentem niku. Wiwit jaman Mbah Adi Sugita kula nggih pun nabuh. Pripun? Iya, Panakawan apik kowe, apik. Bengi niki nyawane teng Semar lho. Oh iya. Ora sebabe apa? Sebabe apa kok kowe muni nyawane ning Semar? Ha sing kagungan dalem ki sing maklari ya sing nylentem kuwi. Dadi aja macem-macem kowe karo Semar bengi iki kowe. Iya. Mebawane tenan saiki Semar. Andane kok. Oleh pamer pipa karo ngentut lho, Jan. Bagong wonten dawuh. Gandeng wis tak piji nggonmu ngadhep uga wis prayoga. Marata matura sejati kowe duweni wigati apa Panakawan? Jan-jane kula niku wajre menawi kula badhe matur ngersanipun Sinuwun Prabu Puntadewa. Jelaran kula menika namung kawula cilik. Boten nek kula ora didhawuhi Bapak sowan mriki kula ya ora mungkin tekan kene. Iya. Gandeng panjenengan sampun dawuh, Bagong matura. Kula tak ngendika. Tak donya tenan lho kowe, Kang. Ngapa to? Nek mbasake awake dhewe iki aja ngendika ning matur ngono wae. Oh iya. Kula tak matur. Sowan kula ingkang sepisan ngaturaken rebah Siti Sekul Binun Teling Ron Sambirata. Ndak paite. Arep madang mah dogap-dogap kuwi. Apurenta mbok bilih wonten kalepatan anggen kula matur miwah kula badhe nyekar maca padandang gula gendere. Menawi kula lepat kula nyuwun pangapura. Jebul parikan tak kira sira kuwi arep ura-ura, Bang. Mboten. Ndak dikira nyaingi Pardi Kucing. Iya, Bagong ora dadi ngopo. Nggih. Angka kalih. Sowan kula mboten saking pikajengan kula kalih Petruk. Sowan kula menika diutus kalih Bapak Semar, kaya sing wis kula aturake teng ngarep wau. Nek kula ora didhawuhi kalih wong tuwa kula, Bapak kula Semar Tripurwanto Ipung menika, kula mboten tekan mriki. Iya, Panakawan nggih. Wah, jan iki lakone kok mah ora jumbuh karo acara mantenan ya, Truk? Ah ngopo? Jumbuh karo aku. Ngopo? Aku rene mergo sing dalani Semar. Sing dawuh awake dhewe tekan kene ora iso Semar to? Ah iya. Ah jan
Wis njaluk bagian kok wingi. Heeh to. Pira? Pokoke sak dhuwure pengendang jare njaluke. Sika. Gumen aku ke karo Semar ke. Ah iya. Wong sugih barang kok ngono. Banjur apa wigatine wong tuamu Semar dawuh kelawan sira sak kloron. Ngaten. Blaka Sutamawan bapak niku arep bangun kahyangan. Karena teng pamflet pun cetha wontening Pedukuhan Karangkadempel mriku sampun diumumke nek Semar arep bangun kahyangan. Lah kenang apa, Pak? Kenang apa, Kak? Semar arep bangun kahyangan. Mesti kemawon wonten sabab jalaran lan dasaripun. Inggih menika awit Bapak nyumurupi kawontenan negari Ngamarta ingkang sakmenika 3 sasi 3 candra genep dinten menika negara Ngamarta nampi welaking dewa wujud bebendu Pandumi ingkang nemahi kawontenan negari Ngamarta. Kathah sanjaring para kawula ingkang esuk lara sore meninggal santen saged enjang layu-layu siaran menika kathah sanget. Kelebu tanggane Petruk kala wingi nggih bar seda. Niku ya merga disababake negara Ngamarta ingkang ketaman Dahuru, ketaman Dubriksa, begeblok ingkang dereng saged dipun pambengna serananipun senes. Bapak kepengin bangun kahyangan menika badhe nuwuhaken tuwin mujudaken katentreman negari Ngamarta supados saged uwal saking gebendu. Kula sowan mriki wigatose mengajeng mboyongi Pandhawa gangsal cacahe supados prapta rawuh tedhak teng Pedukuhan Karangkadempel. Menika kula namung minangka lidah sinambung saking ngersanipun Bapak. Dene para Pandhawa mboten kersa dipun boyong sababe napa? Wong Pandhawa niku ya ndarbeki negara Ngamarta. Cetha panjenengan dadi nalendra teng negara Ngamarta. Kedahe panjenengan menika wicaksana. Wicaksana lebda ing karya nirbaya nirwikara. Kudune nek bapak ndek gegayan nentremke praja panjenengan kudune bangga. Kudune panjenengan bangga. Ah pramila cekak matur kula. Kula sowan teng mriki menika karo Petruk sing kula ken nggih tukang pukul. Upamane Pandhawa kok ngendikane ngatasi negarane ketaman begeblok kok Pandhawa ora kersa mbebantu, Pandhawa ora kersa mbudidaya. Nyuwun mapunten Petruk pun siaga. Cekap semanten atur kula tak matur sembah nuwun tak mundur anggen kula sowan. Ngajeng Siti Gong Siti Tanaya majeng tatan posusila micil tukanira sang Narapati menang orot nganan riwes kumriwes pucak ing arawis yen sinapeta marang sagedheng murup dadi ono nyuwun ngapunten sing kula suwuni wangsulan pangandikan niku sinuwun Puntadewa lah kok dadi panjenengan Den sing majeng ketoke ngadepi kaliyan apa sing diaturke Bagong Panakaman wonten dawuh
Anane Nata Ndrawati Prapta negara Ngamarta iki uga didhawuhi dening Kyai Aji Darma Kusuma. Ya kuwi kinen nambak renganing praja negara Ngamarta ing Ketaman Pagebluk. Rikala semono aku wis paring dawuh, aku wis matur ana ngersane Kyai Prabu Darma Kusuma. Ingkang rembuke negara Ngamarta iki ora bakal Ketaman Pagebluk mayangkara yen to tanpa ana ingkang jalari. Mau uga aku wis matur ngersani Kyai Prabu Darma Kusuma. Yen to ingkang jalari iki wujude kawula cilik ingkang duweni gegayuhan ngluwihi marang apa ingkang digayuh. Lah malah kok iki babak nglayoni jujul lan usuli kepasang yoja katuji nginu. Praptamu ning negara Ngamarta apa ana kawan? Lho mengkariyen. Panjenengan kok ngendika kawula cilik nggih gegayuhane ngluwihi karo apa sing iso digayuh di luar kapasitas. Sinten? Lekno mripatmu gadekno gobokmu. Kawula cilik ya titah sewantasing tak mestani iki ora kejaba mung bapakmu. Ingkang duwe gegayuhan kepengin bangun kayangan, coba to sawangen. Semar kuwi mung wong elek nyolok mripat. Semar ki wong ora duwe derajat pangkat, wong loro sak udon telu sak urupan. Lah kok gegayuhane muluk-muluk timen ngluwihi marang apa sing iso digayuh dening bapakmu? Atase kayuwangan ki papan dununge para dewa Tridasa Watak Nawa. Bapakmu ki ming gedhi bal kok arep dibangun, Nalare ora gathuk wong tuamu ora ngila marang githok. Wong tuamu ora ngila marang cengele. Ngono kawan. Gandeng ngepasi sira praptaning praja negara Ngamarta ora sandadak ketayalan aku dawuh krawon Kakang Semar. Aturna ngersaning wong atuamu Semar. Aturna ngersaning Kakang Semar ya bapakmu wong tuamu sing ora ngerti Subasita ora ngerti unggah-ungguh. Kawula cilik kok arep mbangun kayangan kuwi sing dienggo ragat apa? Aja mulap lirike nenap duka yayasin ipin netra kocak ngondar andir itup nyomangol caka wadane rombaranang wajan nglarake ati tenan omongane wong duwe derajat ki kelara-lara rasane ati kula Kulai nesu nang kula ora iso muring-muring. Sebabe napa? Kula niku tak jujur nggih, saiki aku tak jujur, Den. Tak jujur. Kawula cilik kaya Bagong kaya Petruk kaya Bapak Semar niku perlambange Lombok Abang. Ora ngosik. Ngapa? Kowe kok muni nek kawula cilik ki perlambange Lombok Abang ki dasarmu apa? Ha iki lho wetengku gedhe. Kalah karo weteng, Tru. Kawula cilik niku perlambange Lombok Riwit. Tegese perlambange Lombok Riwit kuwi piye? Karepe kepiye? Mengkeriyen Lombok niku nek dicokot pedes rasane. Lombok nek dipangan pedes. Semono uga kawula cilik nek dicokot atine dilarani atine kanthi ngendikane sampean sing kaya ngono kuwi dak sia karo kawula cilik niku rasane iso gawe sampean dengas-dengas lho mau sidaku apa ora sing kon dadi tukang pukul wis ora sah aku tak ngunekke keluh kesahku dadi kawula negara iki aku jan wis negara Ngamarta iki mung arep didandani ale bapak, Den. Negara Ngamarta niku ngenten nggih. Hukum, pernatan hukum teng negara Ngamarta niku landhep medhun ketel munggah. Ngerti ora sampean? Kawula cilik menyolong tela. Mergo ora ngerti janjane niku tela theke tanggane, dihukum, dibendhes watu, diamuk masa. Ning basan
Punggawa nayaka negara Ngamarta para menteri-menteri do korupsi mung dihukum 2 tahun iku adile tak muti. Tak takon. Upama sing dadi ratune Bagong, menteri sing do korupsi niku ajeng kula hukum kebiri. Ajeng kula hukum kebiri, kula kethak dalaning pati. Dalan mati dikethoki malah urip no. Dalaning kamulyan. Ben sisan ora. Nek kula sing dadi ratu ajeng kula hukum kaya ngoten niku. Bar kula hukum kaya ngoten niku, kula kan mubeng. Ngliga ngubungi alun-alun. Paling ora ngasih modar. Ngapa pemerintah pejabat donten jabatan kok dihukum ing ringan. Anak kula lho wingi nyolong rokoke dalang. Le ngunek-unek ora karu-karuan isih kon braso. Gamelan rong pangkon dibraso dhewe anak kula. Ya le kowe iki mung buta hudote kok nelongso timen. Wah, jan sampean niku mang mikir. Negara Ngamarta arep dimulyake kalih Bapak. Negara Ngamarta ki arep ditentremke karo Bapak. Jenengan kok mang ngluput karo Bapak. Ratu Drohon. Lho. Kowe kok wani nerak tata krama? Nerak Subasita, nerajang angger-angger kowe ninggal Subasita marang Natandrawati. Aku ki bendaramu. Bos. Sampeyan ki dadi wakile Ratu Ngamarta. Ratu Ngamarta sak Pandhawa niku pujanggane sampeyan. Ning mangeleng-eleng. Sampeyan ora mungkin iso dadi ratu nek tanpa ana pambiyantune dukungane kawula cilik. Basan sampeyan wis dadi ratu mergo dipilih karo kawula cilik gelem karo sampeyan, gelem dipimpin sampeyan. Sampeyan kok suwiyah-wiyah. Oh alah, tro bali wae dikandhake perkara iki. Nyuwun pangapunten. Paripaksa kula majeng mriku kula namung kepengin ngemutaken dhateng Gusti kula Ndarawati Sinuwun Prabu Kresna. Panjenengan menika nuwun sewu, wah apa ora kelingan napa mboten kemutan karo labuhane Bapak? Rikala riyen panjenengan babah-babah negara Ndarawati sampeyan bedah. Kawula sing maune padha nelongso merga saka pernataning Prabu Narasinga sing suwiyah-wiyah karo kawula cilik. Sampeyan iso nentremke merga dibantu kalih Bapak Semar. Lah sakniki mbasan sampeyan wis madeg dadi ratu karo kawula cilik. Luwih-luwih kawula cilik nggih Bapak Semar niku sing sak bantu karo panjenengan. Lah kok sampeyan suwiyah-wiyah karo Bapak. Wah, lah nyuwun pamunten. Ngatos-atos kalih ngendikane sampeyan lho sinuwun. Lihat langening halang Iwana Kelare. Aklar bandan mon janatin non nerega konang. Laruta saking kudha sang guru kula yen tan mutusa sang Sri Koko Prabu wonten dawuh nyuwun pangapunten kula kok ndrodhog saliranipun ingkang rayi pun Darma Kusuma sareng kula midhanget menapa ingkang dados aturipun Panakawan Petruk. Nyuwun mapunten liripun. Sareng kula manah-manah kula pidhangetaken aturipun Panakawan menika estu lan menika perkawis ingkang nyata.
Kula ajrih menawi sak mangke padha Kanjeng Koko Prabu nampi siku dendaning Jawata. Awit sampun nglepataken dhateng gegayuhanipun Kakang Semar Koko Prabu Janaka. Kula wonten maring adhawu. Janaka ayo derek napa Kakang? Perkara iki kudu dirampungi Janaka. Yata laruta saking kutha sang Gurukula. Barakudara. Wah, barep kakangku apa? Kepiye monggo pamanggihe Siadi babakan gegayuhane Kakang Nayantaka lan sapa ingkang luput eneng kene Barakudara? Wah. Yen munggo aku sing luput ora ali kejaba yomong kresna kakangku. Ingkang samengko nandhang pepeteng. Kamangka Semar kuwi gegayuhane apik, gegayuhane Semar kuwi luhur. Malah aku ku arep ngluputke karo kowe, barep. Luputipun Kakang apa, Di? Ning atase Pandhawa kuwi duwe pamong. Pandhawa kuwi duwe pusaka ingkang bisa kandha. Jimat ingkang bisa ngucap. Kena ngopo, barep? Ora njaluk pambiyantu. Ngersani dipol kakangku ya Nayantaka karang kadempel. Inggih, semanten ugi ingkang rayi sampun jajar Koko Prabu. Kula sejatosipun badhe matur, ambek inggih. Karana ingkang ngraosaken bebendu menika peranganipun kawula alit wonten negari Ngamarta. Menawi kawula alit ingkang ngraosaken reretu bebendu dahulu wonten negari Ngamarta. Tartentu ingkang saged manggihi sarana mulyaning praja inggih namung saking kawula alit ugi. Kamangka wonten mriki kawula alit ingkang kula wastani menika inggih pun Kakang Nayantaka inggih Kakang Semar. Sampun marambah makaping-kaping sampun wangsul wangsul para Pandhawa menika nampi pambiyantunipun Kakang Nayantaka. Sampun ngantos ngliremaken ibarat tembung kacang lali karo lanjaran sampun ngantos menika. Sinengguh dening para kawula alit langkung-langkung dhateng pun Kakang Nayantaka. Sinangsa Pandhawa menika sampun mukti ngamibawa Nyakrawati mbau dendra nanging menawi paduka ndaraturipun ingkang rayipun nakula sampun ngantos nglirwakaken kaliyan pun Kakang Semar lho Koko Prabu. Yo. Yen aku nayogyani marang apa kang dadi ature nakula. Mesti wae mbarep kakangku kuwi mangerteni sarta bisa menggalih. Munggo kepiye gegayuhane Semar. Iki kudu dibantu, iki kudu diwangi, merga iki bakal nuwake katentreman praja negara Ngamarta bareng kakangku. Ya jagat pangestu karo wayah Bathara jagat Werkudara bareng kakangku apa? Sing gedhe pangapuramu ya diyen to pun Kakang durung ngasih mikir tekane semono. Yo, ora dadi ngopo jar menungsa kuwi kedurungan dina lali salah apes lan sarta mati. Yen mangkono pun Kakang dawuh kelawan Siadi. Ya senajan to Pandhawa godhang yen to tak sawang liring netrane Arjuna ya Janaka sajak arep sak biyantu marang Koko Prabu Ndrawati nggone duweni lekas kepengin murungake marang apa kang dadi kayuwane Kakang Semar. Jlamprong arep ngewangi elek-elek ya wis ben. Iya. Jlamprong arep kejlomprong ya wis ben sakarep-karepe. Iya Werkudara ya. Ya. Arep ewang-ewang lusat-lusat piring ya wis ben Janaka kuwi. Iya iya. Ya Werkudara. Pun Kakang mung manut kok, Di. Ya. Yen manut ayo gage budal ning Karang Kadempel, lumawat alun-alun ke pepungkuran. Aja ngasih kawanguran dening Jlitheng kakangku. Ya, yen mangkono bubarna kang padha sibuk.
Jenenging Senedya kundur ngedaton Werkudara. Yo, wis toke dawuh wae aku njaluk pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik, kaya wis ora ana dawuh maneh. Werkudara ya Bratasena. Warna gatine mananggilan. Arsa Sanata pun ngranget daton suluk saking Damparjana kinabet gamparan gading. Kadheraken sanjaning para Banjedi manggung ketanggung Jaka Paloro ingkang sami ngambil pacaraning keprabon. Kawisnian saking mandura tindaknya Sang Srinata lamun dinulu yayah Widod Jawata kairing Widodara Widodari. Sang Sri Narayana